ningali penebone ingkang boten ora wari. Siji ora ana srengenge kembar ki ora ana. Lah jenengan taklet pripun? Sing dadi ketua ngendi sapa? Kula. Iki piye to, Teh? Iki telung rombongan iki. Ketuane utur. Nggih setunggal. Yo wong siji wae. Lah nggih ketuane wong siji. Lah nada siji napa loro? Yo siji. Gendong siji napa loro? Yo siji. Aku siji apa loro? Yo siji. Lah nggih ketuane siji-siji. Lho. Ya bener kowe teh Mbah wong edan. Aku lapa? Dadi ketua. Aku. Ya percaya. Percaya. Tenan? Tenan. Dadi sapa sing dadi ketuane iki? Aku, Dik. Rene-rene dadi. Lah sinten? Sesembanono ing Kabupaten Murawari. Lah nggih, Kanjeng Adipati Mahadiwa. Ya, Pak. Kok Pak? Cuma Samsal apa piye? Piye to? Angel ora ngomong. Iki Mahadewa. Nggih, Mahadewa. Mahadewa. Nggih, Mahadewa. Kula ketuane. Jenengmu sapa? Lho. Kliru ngoten iki, Pak. Jenengmu sapa? Mahadewa. Kok sik tekon ae. Kowe iki aja bingungi to. Jenengan iku sing bingung kok. Lah aku tekon karo kowe. Jajan nang cokile. Jenengmu sapa? Lho, kira bingungno penduduk. Jenengan iki keliru nggih. Sing leres niku. Sing bener piye? Kowe sapa? Mahadewa. Kayo kasih kode telek ya sapa? Sapa sapa. Kula liyon. Heeh. Kabeh kuwi anggotamu. Anggota kabeh. Tak tekon tanggapan ngene iki sak babak piro? Sak babak belur. Lho. Sak babak belur. Sak babak belur. Aku mah budek iki budek. Kok sak babak belur iki piye? Lah winane tanggaku niku numpak motor tiba babak belur. Ora usah do tanggamu. Koncone dhewe lagi bar kesusahan. Babak belur. Yo babak belur. Lah iki ora perkara kuwi yo. Lah tanggapane piro? Tanggapane burungane piro burungane? Murah kok, Ndara. Murah iki lak yo ono. Nek tiyang umum niku rina wengi mung 20 yuta. Nek umum masyarakat umum niku sedina suwi 20 yuta. Gandeng iki sing nanggap sesembahanmu dipati Worawari njur kok wene rego. Iki sing nanggap jenengan lan kawula ana Worawari kula paringi khusus bonus. Nggih. Kok wene rego beda? Nggih. Piro? Nek tiyang umum 20 yuta, nek jenengan iki 80 yuta. Bonus niku. Lho kowe iki ya ora bonus. Wong umum 20 yuta. 20 yuta. Gandeng dipati sing nanggap 80 yuta. Jenengan kula paringi bonus 55 yuta. Dinyang entuk ora? Pinten? Tak nyang. Pinten? Entuk menyang nanggap kok. Nggih. Mau ya ngomong lumrah kowe. 20. Gandeng aku pati 80 tak nyang. Pinten? 100. Ora entuk. 100 juta. Enggak entuk. Awakmu piro? 80. 80 dituk
100 juta lah mbok kekno. Ora tak menekno. Kekno. Lah ketuane kowe apa aku? Lho kowe. Lah kok melu ngurusi kowe? Goblok banget iki lho Pak. Lho kok Wah, ketuane ben. ning 100 sekarang kok oleh. Ora itu pas harga pas 80. Jenengan anak badan. Kok malah arep ikut nang iki. 80. Ya wis rego dadi. Tindake. Deal. Apa ya? Aku. Gelek ya apa? Ora ono kok wis. Bupatine juga. Bupati juga, bupatine juga. Sisih ora ono. Wis kena diwiwiti coba. Nggih. Entong. Saiki. Ya, bar foto ya kena. Sesuwe lah. Sesuwe wis saiki kok. Saiki. Hargane iki saiki. Ayo. Miwiti nyabot kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, urun. Ngomong. Piye? Miwiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, urun. Sumangga. Aku melu. Ya. Ketua ya melu. Goblok ketua ya kudune melu, Pak. Ya melu. Ketua ora melu kok terus rombongane piye? Ya berarti melu. Melu. Ya. Ora kandha kok iki. Miwiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Sumangga. Iki piye? Aku sih. Weh. Nah, yo lagi waktu Sing jelas kok tau bener. Miwiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, urun. Sumangga. Malah kesetrum piye to ya? Iku gonaku kesetrum. Aja kok ugo. Oke. Ya, oke. Iya. Sudah di bupati kok ora? Sudah di bupati. Malah sudah diputih minggir lah nanti. Ya. Terus aku piye iki? Anakku arep rabi. Oh, tak kabinane dhewe. Bupatine seneng gojek. Kentrong gaya baru. Ya turun Sumangga. Ya. Eling Sumangga. Ya, semoga. Miwiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, purun. Asu monggo. Sumangga. Memang ngomong asu monggo lho. Ya piye? Aku nuruti kowe kok. Yo padha kliru. Sumangga. Ya, semoga. Iki sida ora kok malah. Lah sida ora. Iya. Lah karek deloke kok cangkem. Iya Mas. Senanggep lho. Lah iya nanggep meneng ae gene, Pak Yanto nanggep meneng ae. Miwiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Atas. Kok gremeng lah yo. Sampe mau ora kandha tekan semoga kok tukaran iku lho. Aku wis tabuh. Lah ya tabuh lah. Tak tung dedetung tak drang. Tak gentung. Ya. Aku yo melu nah. Iya. Melu terus iki. Iya. Ya. Ini apa? Ya. Kadang-kadang der. Kentrong saya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados. Der lho. Kok malah semoro. Iki apa iki? Piye? Opo? Saya jajar iki ora tutu. Ayo.
repot jan. Antara nak kampan lho. Lah mongkon piye tak tutuk keliru. Ora tak tutuk keliru. Aku terus harus bagaimana? Kebanteran. Kebanteran. Kebanteran teh. Malah jebol kuping. Ya maaf wis. Sedingan. Tutuke sedingan. Ditanggap kok malah padha gojek. Wis tak ditoke. Iki kok ketok kok mesam-mesam ketok ndak seneng kowe no ya iki. Ora, tapi ya batin. Batin piye? Bejo aku ra sine kono. Ya, Tentrong gaya baru. burung. Monggo. Ada. Jenang pripun? Critane piye aku ngerti. Lho iki pati kok malah pati iki apa iki apa iki? Jajal tayangan ulang. Baleri. Reply iki gerak lambat. Halus gerak lambat. Oh, emang piye yo? Contone ndoko iki kene lho. Ayo. Mau tak piye yo? Nek kan utuk. Iya. Emang ngono. Enak ya ngene mau. Lah parek utuk iki kliwat nama tutuk. Ora banter iki piye iki? Ancen ben remuk sirahe kok. Cara-carane ngene iki. Aku diamuk makel aku kan tak males. Titeni kowe. Ana biar. Musing. Kembang jagung, mendak mantul. Kentrong. Apa gawe ngene? Apa iku? Iki emprak kok. Emprak kok. Kentrong. Badanku tak emprakno, kowe bentuk vitamin lho. Wah, aku wis gak selera. Ora selera gene. Ngabrut ae kok. Enak ora iki yo? Nganteni ora apa-apa. Aku ape digocok. Nganten iku ngamukan kok. Ngono. Malah tekan dindi. Entar. Ya. Dua lolo ya. Balas dendam kowe. Kalau tegap karena piye? Kowe tak
iki. Gue contoh dasar, gue contoh. Kowe jelek mau. Contoh. Garwaku. Garwaku. Sing lanang ngamuk. Rasane piye rasane? Iya rasane Kang. Wis ora ono rasane. Rasane enak tenan. Enak. Ayo sing siap. Siapa yo bangsalane ana ora iki? Oh, nonton. Bangsalan, Mak. Bangsalane ditotok. Ami witi nyambut kentrong dalu punika. Kentrong kaya baru. Purun. Semoga. Ada. Nyambut gawe jualala ya lembet saru weton Surabaya amit kula tangan menawi lepat tandai atau duit tak cepaki jipuk dhewe nek urung tek aja bali mboten dibuta garwane jenengan duka tak golek bojo nggih tambahi tak ditambahi menawi ditambahi nah bayarane mau besan besan ora disalah besan ditambahi besan iya pundi darah besan jenengan daerah pundi garwaku iki di daerah teng pundi ayo takon iki teng pundi aku tak ngomong bisa agak guyu simpan duit apa aja tak simpan duit digawa ning kono duit ambune apek tapi dikumpet Gunung Muria kok lho wani ta ora ya ndak kono ayo la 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 ya Ranggawa kata lesengan dong jaluk rokok jaminan mangan sak warepmu wis tak cepaki penuh full wis ana kabeh sakane dirakoke rokoke digawa pisan iki nyambut gawe dhisik mengko rokoke tak cepaki yen badhe harga iki diborong besane jenengan iya beres ya ana kok mangan gedang yang senang jaluk pedang pedang lion pedangnya tibu pedang itu sisa pedang aja sini to pripun mau tak kandhake rokok jaminan kelebihan wis tok oh tak cepaki wis dicepaki kabeh karana wedang ya teh lah ora apa-apa apa banyutan iki ora iso maju rene lah yo
Ben loro kok. Iku wae lagi dicikokno. Sidane. Entuk Iki ngono mau. Iki apa? godhok rene genine yo, wedhus. Langsung kono. Diadai terus. Sing entro durung adus. Ayo turun. Iki tipe bokong ning kono Bang. Wah, bokong lah. Basek. Iku ngono lak gendul. Sing bakal oleh adul. Oleh adul dedol tak gendul. Lah, adul omahe kidul. Lah kowe patuk kabeh tumita gendul. Tumita gendul. Iki jane piye? Tunggalan ta ora? Lah iki mau ora omong blas kok. Dijaluk teh iku lho. Melu guyu kowe. Jaluk teh. Oh, Sebrono kena ngantet lah. ayo. Sing ndangku ngombe ta. Mulane aku njaluk ngono lho yo. Garing. Sing jedor jaluk mangan. Ya toh nah. Ono mati lho. Yon. Jane iki ana ceritane. Wonten ceritane niku kathah. Apa wae? Cerita nyata, cerita dongeng, kalih cerita carangan. Cerita nyata, cerita dongeng, Karo carangan. wedine piye? Nak kisah nyata niku kisah wong ning alam dunya. Nak legenda niku sejarah. Nak carangan kuwi iku digathuk-gathukno. Jaluk sing kisahe nyata wae. Kisah nyata. Oke, kisah nyata. Yo. Dole. Diklan apa to? Lanang ngono kok. Lah ya dole, nak wedok ndile. Yo. Cerita. Ya. Kocap carita, kecampono, Dumitono. letono, sasarana. Iya. Cerita. Sing apik. Sing apik itu apa kowe? Mlebu kamar mandi. Monggo dipun sarene. Kocap carita. Ada sebuah cerita yang akan diceritakan dengan dalam gabung Asorontoko. Tondo. Kocap kacarita. Wonten ing negari Purwakanda lan negari ngatas angin. Pendak taun sepisan ngawontenaken perang adat. Campuhipun perang nuwuhaken korban ingkang tanpa wilangan. Perang saged kasirep menawi Sang Prabu kekalih ngawontenaken bedamen kanthi margi bebesanan. Temanten putri setya tuhu tresna dumateng temanten kakung. Nanging temanten kakung boten tresna, jalaran sampun nggadhahi katresnan bocah saking dusun Soropatmi. Cukup.
Demet, Jon.